tengah yang bebrayan. Engkang ngepang ing kiblat dasino tegesipun Idul Winastan andong dronggo. Monggo pangajap panganten hang biyo jejeg santosane budi. Kangga dhaken panembah maring Gusti Kang Maha Agung manut agami kang kapitadosan ipun ing piyambak-piyambak. Engkang nglung ing kiblat pratimo tegesipun ilen winastan jalur lurus cahya minangka panulaing kalalus ingkang badhe damel wisuna ingkang mengku suraos wahyu judu. Dene kang mantun ing kiblat utara uti inggih punika kiblat ler winastan Kurudogong wiringin Jati Laksono inggih punika lambaning panayana. Bapa sampun gamblang andharan ingkang kawula tampi. Pramila kembar mayang punika keparenga kula suwun kangge syarat sarana lestarining sesemahan. Pisana sampun kesesoi nglampah sampun. Mare sampun kesesoh ing sabarang pakarti sebab sisip sembiring saged ingkang lampah engeto ujaring polwasis wanyo ingkang pangedya ing dewuh sabarang ora bakal temeka kesana kembar mayang punika saged kabayo manawi panjenengan saged netepi syarat saranipun. Punapa syarat sarana ingkang kedah kula aturaken menawi wujud harta pinten cacahipun menawi wujud donya brana punapa wujudipun. Kisanak kembar layang menika boten kula sadhe sarta boten kula kepaji mawi barang sanes sabab kembar layang punika ingkang pangedhanipun kagunganipun Gusti ingkang mawasih kaparing kagunganipun dumateng titah ingkang mantu kangge sarasarana lestarining sesemahan saged panjenengan guyung kanthi sarasarana kathah lawe padha bukti inggih punika suruh kang materungrosi ingkang kalihipun dipun bot-boti gambe kang sinigar pinangsuran mlawe wenang. Bapa punapa sedaya kalawau inggih wonten maknanipun. Kisana sadalawe padha boti tegesipun sadaya pangarti badhe pikantuk piwales ingkang satimbang kaliyan boboting pitulinga. Kemenda awon badhe nampi bebendu kakate saingkang badhe nampi nugroho sadalawih punika ugi dipunwastani gantaran kangge nindakaken tata cara panggi inggih winastan dalangan gantaran gantarane saking panganten griya winastan gundang asih mengko pasemon asingpun kagung dumateng sesemahipun dene kangkalan penganten putri winastan gondang putul tegesipun estri badhe minuhu dumateng kagung. Bapa menapa nasih wonten sarana-sarana ingkang dipun lampahi. Tasih wonten jana manawi sampun rampung kaperluan mantu kembar mayang punika kawasono marit ingkang papan niki sarananipun kabutalo ing agung prapatan utawi kalarung ing lepen ageng. Bapa sedaya syarat sarana ingkang kawedal kawula sagah nindakaken kembar mayang saestu kula suwun badhe kula aturaken dumateng Bapa Wardi Warsono Ibu.
Kisanak sampun kasukso ing rampah tansah wonten satung dasara sarana ingkang kalebet kabagu sarta ingkang kedah dipun nglampahi dening penganten kekalih ambrelestari ing kulawarga syukur bagi saged kula dening sinten kemawon sarasarana punika wujudipun wara ingkang semantan catur itu imunia santalem sawargi ingkang sinuwun kanjeng susunan patut dumugi Bapa sajak saged ngantos wawarah punika menawi kenging kepiwen ing akadah sumangga kula aturi paling sesuluh bab catur wedya punika Bapa. Di sana sumangga kula aturi ngirengaken wawarah bab catur itu ngaca kalipun manaken. Sepisan priya kang wis ngomong wanudya kandhang karta karatene kudu beda kalawan nalika isih jejaga. Mangkono uga sapanudya lamun wis kawengku dening priya kandhang sarta karatene netepana jejering wanudya kang wis ora. Kaping kalih anak santu podo betiyo marang maro tuwo jalaran pangerang kui maro tuwo marang anak mantu mora beto marang anak iki. Kaping telu ure pedayan slajit nati angger anggerin rojo ikulai kuduko ing noto kinasih ing samanin mati temas nyuyudan jalari gampang sairing panggungan. Kabeh sekawan wajib ikuti tak kudu manembah mereka Gustoro Mistono Dawi Anayarato pepacui warani piyangge sarto agomo kang den anut tindak no ing sadino dino dine ayem tentrem catur ayungkan dinanya. Bapa sampun gamblang sedaya menawi kula tampi para mriyon nyuwun lilahipun bapa kembar mayang badhe kula boyong sarta kula nyuwun pangestu amri lakon kula nuju kiyana semonggo kula aturi boyong kembar mayang punika namung wilih mulo ampun panjenengan boyong kembar mayang punika sarta kanthi nebaran duga kayuga saha ngati-ati. Bebayan sampun ngantos rantas rayanipun sampun ngantos alung sekaripun sampun ngantos gogrog kermanipun. Lampah panjenengan kula sembuh pujoto. Sesantining kuartir luhur ingkang trinaki sekar dandang dulu ing pangajak sageto andayani wirujeng sedayanipun pun.